Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, atfata ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Iki ceritane ana ing kitab, kabeh menungso bakale sambat, bumi gonjang ganjeng krono ra kuat, saking akiye dosane para umat, saking akiye dosane para umat. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, atfata ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Eling-eling menungso aja lali, kabeh menungso bakale mati, nek wis mati dikubur para ahli, ana ing kubur ijen kecepit bumi, ana ing kubur ijen kecepit bumi. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, atfata ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. No kuburan iku akeh penggoda, ulo klabang kala jengking padha mara, malaikat mungkar nakir padha teka, nek ora iman besok bakal cilaka, nek ora iman besok bakal cilaka. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, atfata ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Alam kubur ora ono dodol bubur, alam kubur ora ono tahu campur, alam kubur ora ono rujak cingur, anane uwong padha dicantur, kanggone wong sing matine kubur. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, atfata ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Pecut blungker pecute malaikat, kemecuti wong sing ra gelem salat, kemecuti wong sing ra gelem zakat, kemecuti wong sing matine kendhat, kemecuti wong sing ra gelem taat. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, atfata ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi
judi wal karomi. No akhirat ora ono rokok ardat, no akhirat ora ono soto babat, no akhirat ora ono sambel tomat. Anane siksane malaikat kanggone wong sing ra gelem tobat. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, atfata ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Repote dadi wong tani, salate kadang lali. repote dadi wong tani, salate kadang lali. opo maneh wayahe panen, salate wis ora kopek. opo maneh wayahe panen, salate wis ora kopek. hasbi rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, hasbi rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah, Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Repote dadi pejabat, salate kadang telat. repote dadi pejabat, salate kadang telat. opo maneh wayah
sallallahu la ilaha illallah. Repote tadi petaka, Salate digawe gampang. repote tadi petaka, Salate digawe gampang. apa maneh dagangane lari, Durung salat ngakune uwis. apa maneh dagangane lari. Durung salat ngakune uwis. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Repote wong garap sawah, Salate sawaya haya. repote wong garap sawah. Salate sawaya haya. Apa maneh wayahe tandur, Salate diundur-undur. apa maneh wayahe tandur. Salate diundur-undur. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Repote wong dadi sopir, Salate jarang kepikir. repote wong dadi sopir. Salate jarang kepikir. Apa maneh rebutan penumpang, Salate digawe gampang. apa maneh rebutan penumpang. Salate digawe gampang. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah.
mati. Kedongono kunceno yen wis mati mongso urungo. Ditumpaki krip
Fatimah